Babat sampun Teng-teng naga sari mulat mangandhap kadina Wanudya yukuru haking Glung rinu sak sekar nyoi Wah ngener lakumu menyang ngisi ing samudra Yayi Bratasena aku ora pangling sediamu kang mbok tuju ya Bratasena kowe linga kowe dilaropake dening wong Kurawa liwat Begawan Durna iya Yayi aku kadangmu tunggal bayu Garuda Mahambira ora trima yen to duwe sedulur manjing loropan karo meneh kowe kudu ngerti Werkudara Begawan Durna kuwi dudu guru kawruh kasampurnan nanging kae gurune wong perang sing balung leting kulit pinter nggelar baris lan ulah gegaman dadi siade aja coba-coba percaya marang Begawan Durna ing babakan ngelmu luwih-luwih kasampurnaning dumadi sastra Jendra Hayuning tak kira luwih cukup ora susah kowe ngalang-alangi sedyane Werkudara loh Yayi aku dulur tunggal bayu ana tandha-tandha siadi bakal diloropake kowe pendhita seneng amung elek-elek pendhita liyane nanging aku ora trima yen dulurku manjing loropan Bratasena bali besok macut saiki macut aja ngregon-ngregoni Yayi yen siadi ora gelem bali tak rudha peksa samudra nglanget tanpa pagotan kanamung kasa ucap kacarita nalika semana pitung jangkah risang Werkudara parandene wis prapta gisi ing samudra
Gluduk swaraning alun jumegluk bebenturan lembak sak gunung-gunung. Lembak-lembak kumelap kang waris samudra hanglebi. Sela karang pating jengglek cat katon cat sirna. Dasar mendung danu ngalingi prabaning srengenge dadya sintu swasana gisik. Amung kala-kala katingal tatik jumlorot sinusul bledhek jumedher. Labedyan werku dara taksih sinandangan badan wadak pamila sapandurat ketaman raos miris. Kacarita nalika semana ana peksi gemak lan patuk bawang ingkang miber sakninggiling Sang Bratasena. Mengko to patuk bawang. Aku kuwi kepengin takon karo kowe. Iya gage takono, kowe takon apa? Najan akuan kowe iki wujud manuk ning ya klebu titahing sing gawe jagat mula uga diwenangake duwe gegayuhan. Kowe duwe gegayuhan apa? Aku kepengin duwe gegayuhan ning sadurunge aku pengin takon pati kuwi ana pira? Pati kuwi ana werna telu. Siji mati nista, loro mati madya, telu mati utama. Mati nista kepiye? Mati madya kepiye? Utama kepiye? Mati nista iku patine wong lalu ngendhat tali murda, nglampus diri suduk slira. Pepati kang mengkono mau ora dadi keparenge sing gawe jagat. Mula sukmane bakal cinadang neraka jahanam. Banjur ingkang angka loro mati madya. Mati madya kuwi pepati kang disangkani saka lara. Wong kang mati sabab nandhang lara mengkono mau swarga apa neraka mung gumantung nalika uripe. Yen nalika uripe tansah tumindak bener becik miturut tuntunaning Hyang Agung ya munggah swarga ning yen dek jaman uripe mung tansah nguja hawa nepsu angkara murka ora melu piwulang suci neraka jahanam panggonane. Banjur mati utama iki sing tak gayuh. Sebab mati utama kuwi panunggalane Brahmana mati semedi prajurit gugur bela nusa bangsa. Wase patine wong kang netepi kesaguhan kang wis kewetu. Ngandhemi marang jiwa kasatriyane. Ngandhemi kelawan gegayuhane kuwi yen mati utama. Dada pidem
Anenggih menika kang reksa jroning waris sang naga Lemburnawa. Gedene pitung bangkoting tal ngakak tutuke mijil sembur geni. Bupimulat Sang Werkudara mangka kula sumanaut. Hanyaut Sang Werkudara. Wewayanganing Sang Sena ngambara ngawiyat dadoling Kang Bima Sekti. Kekalih nyakaya kentekan daya parandene sang naga datan krida mung mulet grayah-grayah astaning Sang Werkudara nyandak jangganing naga tinekem tutuke cinubles sinuwek sigar brak dadi samudra getih. Lamun sira medhek
Dongilah ing mastuna sidam sekaring bawana langgeng. Apa karya kita kaki Werkudara dene mapan ana ing sasana ulun nganti sira nyandher pati kulub. Wah, ana wujudan bacan wis ngerti marang aku lan kene iki papan ngendi. Rumangsaku kaya jroning alam pasupenan jebul. Ing kene sepi suwung datan ana Sabrawa mung kowe kang mapan ing kene. Nanging ya kene sakiwa tengenmu ana pepadang kaya dudu padang ing srengenge rembulan lan lintang. Ya sumurupa yen kene sejatine kang sira tuju. Ulun Sang Hyang Ruci Dewa. Ulun ngerti marang sira Werkudara aja maneh sira leluhurmu kabeh aku weruh. Sira iku putraning Pandhu turun saka Sang Penemban Wiyasa, Wiyasa putraning Sang Begawan Palasara. Nggonira tumeka ing papan kene merga mituhu dawuh gurumu Begawan Durna ngupaya tirta mahning suci minangka srana nggonira nggayuh kawruh kasampurnan sastra Jendrahayuningrat. Bratasena sejatine ora kleru yen papan kene dununge kang sira upaya saking yaning palaga kadilangit mambang tanpa sulan upamaneka lintang toya kusuma panjrah sumawur bejo kemayangan dene kula pinanggih kalian sesembahan kula ingkang sejati pukulun pangabekti kula mugi kunjuk. Iya sayektine anggonira mangu-mangu mau ora kleru merga jeneng sira ya katemben iki sumurup dedunung ulun. Purwane ana saloka ingkang surasane aja memangan yen durung weruh rasane kang pinangan, aja menganggo yen durung ngerti werdine kang tinanggo, aja lelungan yen durung genah papan kang tinuju, aja manembah yen durung pono dununging kang sinembah. Ya kanthi wewaton kang mengkono mau jeneng sira ora kesusu nindakake samubarang gawe. Kewajiban ulun hambatan sedya kita mau yaiku anggonira ngupaya tirta mahning suci. Ngaturaken genging panuwun pukulun. Bratasena Rohanira mula guru kita Begawan Durna mundhut bebana tirta pamitra di mahning suci minangka pitukoning ilmu kasampurnan iku bener. Tirta pamitra dimana tegese banyu panguripan kang linuwih. Dene mahning suci kuwi tegese bening lan resik. Dadi gunggung kumpule kawruh kasampurnan mau mung bisa tinampa dening wong kang uripe tansah gegulang luhuring jiwa kang sarta suci ning bebuden tindaking kautaman. Nuwun inggih pukulun. Yen nganti kasampuran mau tinampa dening manungsa kang asor jiwane tur dasare ora percaya, ora wurung mung muspra tanpa guna. Werkudara, ngelmu iku kelakone kanthi laku. Lekase lawan kas tegese kas nyantosane setya budya pangekesing durangkara. Mulane ngelmu mono lan laku iku kudu manunggal. Kula nuwun inggih ngestaken dawuh. Sejatine ngelmu iku angele malah yen wis ketemu. Mula wadahe kudu resik lan kudu jembar. Sabab yen to wadahe mringkus yen kono ngelmune bakal ora krasan.
Kula nuwun inggih, dene samengko kula kegawa wis katitik lamun to jeneng kita pancen kuat kedunungan, nyatane kabeh bebono sira lakoni mara gage ulun tuduhi kawruh jatining panunggal ya kasampurnan ingkang winastan sastra Jendra Hayiningrat sastra cetha paripurning mangsit lumebu ing anggulun liwat karna ingkang sisih kering ngestaken dawuh Pukulun tan samartamoring suksma sinoksma ya winah ya ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana Surya Werkudara samengko kepiye rasamu kaki Pukulun salamining gesang kula dereng nate ngraosaken raos ayem tentrem kabar pisan boten wonten tilasing duka cipta wontenipun namung padhang lan tentrem Pukulun yen kono iku tunggal jatining kahanan kelawan gesang sejati ya jatining urip ingkang wis ora kaprabawan dening apa wae jeneng kita samengko ora ketang mung sedhela wis kasembatan ungak-ungak jagating kasampurnan rohanira kulub kasampurnan kang sira gayuh iku sejatine ana werna loro nanging misah kaya geni lan urupe ya kuwi kasampurnaning urip lan sampurnaning pati. Sampurnaning pati iku kudu ginayuh srana sampurnaning urip. Nanging kosok baline bisane urip sampurna iku yen darbe niat mati sampurna. Kula nuwun inggih, mara coba jeneng kita weruh wujudan apa? Kula sumrep wonten kreta cahya tinarik jaran 8. Biru wungu ijem dadu abrit cemeng jenih. Dupi kula uning wujudan menika sanget kesengsem. Emanipun kula dereng mangertos menika menapa Pukulun. Sena kreta cahya mono gegambaraning urip kita sakmutuhe. Dene jaran 8 mau pinerang dadi loro ingkang papat biru wungu ijo lan dadu iku karepe marang dat sifat asma lan apengal. Dat iku cipta, sifat iku wujud, dadine lair batin. Wujud iku lair, cipta iku batin. Lajeng kados pundi wedharanipun Pukulun? Asma iku sejatining manungsa, apengal iku sejatining pramana. Dadine Gusti lan kawula sejatining pramana iku Gusti, sejatining manungsa iku kawula. Wondene ingkang abang ireng kuning putih iku marang gawa nepsu papat. Abang demen panas baran, ireng demen memangan, kuning demen mubu pilaku cidra, putih marang kasucen. Werkudara, wong urip iku luwih ewuh
lamun to ngelingi marang pratilaning ati kang papat mau sebab ora ngantepi ya luput yen ngantepi ya durung karuan mula prayogane lamun demen wening ya kudu bisa misahake hawa iku kula nuwun inggih samangke kegambaran kreta ical wonten wujudan kubuping kembang tunjung ingkang mijil saking telaga lajeng mekar babar pitung warni menika menapa pukulun lah kuwi nggih kuwi surasaning ilmu gaib kembang tunjung kang sira sumurupe mau gegambaraning kawruh sangkan paraning dumadi dene katrangane mengkene menungsa iku dumadi saka Trimurti lan Hawa Trimurti iku cahyaning Surya Candra Kartika dene Hawa iku saka bumi geni banyu angin Trimurti lan Hawa iku kumpul nuya bareng kelawan tumetesing tirta nirmaya banjur kasamadhan wirayating dat nganti dadi tunggal jatining kahananira iku mulane jagat gedhe kang gumlariku cacahe ora beda isine ya padha karo jagat cilik kang ana sakjroning guwa garbamu kula nuwun inggih samenika kula semrep wonten dampar kencana tuwin song-song keprabon pewujudan dampar lan payung mau dumunung ana ing kawruh ajining ilmu lan suruping panemu saangel-angele wong lurung ilmu isih angel nggone nindakake mulane kudu tansah eling marang pepacuh sarta ora kena nerak angger-angger tur kudu tansah idep madhep tetep lan mantep kula nuwun inggih pukulun samenika kula wuning wonten golek kencana ingkang sinangga ing Sekar Pudak mekaripun tigang warni menika menapa pukulun iku gegambaran dumadining menungsa menungsa mono dumadi saka peparinging Hyang Agung peparinging bapa lan peparinging ibu peparing saka Gusti cacah sanga ora kasat mripat yaiku kang 5 wujud pancandriya dening kang 4 wujud cipta rasa budi lan karsa bapa maringi cacah 4 sarwa kasar wujude balung kulit otot lan daging dene peparinging ibu uga cacah 4 nanging sarwa alus yaiku getih sungsum jeroan kelawan otak kula ninggih Werkudara kabeh ulang-ulun iki dadi serananing ilmu nyata ing reh kasampurnan sampurnaning urip lan uga sampurnaning pati ya ing ngaranan tirta purita suci utawa tirta pawitra dimahning suci minangka dadi srana uduning kawruh panunggal kaki menawi mekaten kula sampun kraos mapan wonten mriki kewala pukulun kula mboten badhe wangsul dhateng alam kula luluh aja mengko nunggir Bratasena pakaryan kasatriyanira durung rampung sira tetep dadi cagak kekuwataning Pandhawa nggonira bakal memayu hayuning jagat lajeng kula kedah kados pundi sarehne jeneng sira wis bisa manunggal kawulan gustine wis bisa ngregem kawruh panunggal sira won tundung bali mring Madyapada meneh kulun balangake supaya tumiba ning daratan lan gunakna kawruh kasampurnan ingkang winastan sastra Jendra Hayuningrat ulangna marang nusa bangsanira kawulanira kabeh dimen tinemu Rahayu Basuki kula